Aku ki lagi gagas, Petro kok nangis lho. Kan ra ono rumuse Petro kok nangis. Wong anakmu mati nanggap dangdut kok. Dengkulmu mlocot ya ora. Petro kok sedih. Kok iso nangis ya, Tru? Sangu brambang tak remet nang tangan leletke mata. Luwe drojos terus karo mewek-mewek. Asem iki. Ndara gawe kaca langsung gila raine saya pucet. Ngambah dirgantara mabur. Heeh. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenda wisanggeni maya Wisnu Pratenda kok melayu, Gong? Hah? Kok melayu? Ketoke mau wani nantang karo Sinun Prabu Mandura. Aku metu njaba, kowe metu njaba, ratiku marem dene kowe iso wani nantang karo Sinun Prabu Mandura. Aku ngerti sing tok waneni ora kok blegere Sinuwun Baladewa, ning watekane sing sajake ngendhak karo awake dhewe. Ning kok kowe mlayu atiku gelo. Truk? Ya dene ora mulih modar nang kene. Mergane kowe tak omongi Baladewa licik piye? Dheweke ra wani nandangi awake dhewe. Ning awe anak-anak Pandhawa, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Ngibarate kuntul kandhake dandang kandhake kuntul. Kuwi ukara piye kuwi? Artine piye? Artine lelakon saknyatane digawe-gawe supaya awake dhewe ketok salah. Ngono ya. Terus apike mulih. Nek mulih dhewe seneni bapak. Petruk kantong bolong ming dituku kongkon boyong Pandhawa kok ora kelakon. Lah kuwi cilakane nang kono. Nek bapak nganti ngundhamana Petruk mendak njaluk apa-apa tak turuti kok men dikongkon bapak nggawa Pandhawa kok ora kelakon iki terus kowe iki anak sing kepiye? Wis pikiran. Yo. Nek bapak nganti ngendika kaya ngono apa atine awake dhewe ora lara? Ayo kuwi piye? Terus karepmu piye? Nek cara aku wani kok. Arep anak-anak Pandhawa iki nek mbilani Ndara Baladewa, tegese anak-anak Pandhawa iki mbilani pakarti sing elek, pakarti sing ala. Awak dhewe wajib ngelingke. Nek perlu ditatake, ora usah wedi wong tuwane tuwa kowe. Nek mung karo anak-anak Pandhawa iki tak kira kowe ora bakal iso kalah. Sing ngomong sapa? Nek modar malah iso. Kowe senengane ngomong waton jeplak. Waton jeplak ora. Mungsuh Ndara Gatotkaca, mungsuh Ndara Antarja, mungsuh Ndara Antasena kuwi kae iki cah nom-nom ning ampuh-ampuh terus. Ora sembrono. Terus piye? Mulih. Gah aku nek mulih. Nek kowe ora gelem mulih kowe sing methuke Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Aku ya moh. Lah kuwi jenenge wong ora ndek pilihan. Mung iso mbobong ning ra wani tanggung jawab. Wis ngene wae. Piye? Aku mbelani bapak ora ming tekan lara, mati tak wujuti. Iki dharma bektiku karo wong tuwa. Terus engko nek Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca tekan kene, nek pancen kowe ora wani aku sing nandangi. Gong jare mau ora wani. Aku wis nekat saiki, wis gunane apa urip nang alam padang pendak esuk nyaur 2000, pendak sore nyaur 2000. Sane gunane aku urip. Ming dioyak-oyak bang plecit. Ha terus tak tandangane. Ning gandeng aku ora iso omong-omongan. Heeh. Aku nek omong-omongan emosi. Heeh, terus mengko nek Ndara Gatotkaca tekan kene, Ndara Antasena tekan kene takonono, arep ngopo? Nek arep nyekel awake dhewe wanenono. Aku ora wani iki. Aku nang mburimu jawilen tak sikate terus. Wah. Iki ora mung goroh lho iki. Asli iki. Serius aku, serius tenan. Kowe wani karo Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Wani wis kepepet kaya ngene kok. Wong ki nek wis nekat apa boleh buat. Ha iya. Wis kono, omong ngono. Nek do tekan kene aku tak nang mburimu.
Kowe iki lunga. Ora. Aku nang bulimu asli, aku tak toto. Ngempake mantram sakti. Nek pancen do arep nyekel dhewe diwaneni, Truk. Kae mbelani wong salah. Yo, tengok buri kene, Gong. Oke. Jak omong-omongan nek iso delekke sing apik-apik, ora iso delekke sing apik-apik, paripaksa awake dhewe kudu tegel karo anak Pandhawa, Truk. Yo, manut, Gong. Bapak barangkul munggu ngayuto kebapak bawat nyobentar bawat nyobentar kebapak nyomunggu ngaloko Dorantosena terus aku sing tekan kene. Kok nyuwun sewu kok kaya ora adat sabene. Pasuryane kok kaya ora seneng kali Petruk. Biasane sampeyan iku nek ketemu karo Petruk mesti gojek. Biasane nek ketemu karo Petruk mesti guyon. Kok niki kok le mandeng Petruk kok tenanan, Truk. Nun. Ku tak takoni jujur karo aku, nggih. Kowe wani karo Prabu Baladewa, kowe wani karo Siwa Mandura iya. Oh nggih, lha pripun to? Mula aku tekan kene iki diutus dening Siwa Mandura. Kine nyekel kowe mbondo tanganmu ngrincung sikilmu leboke pakunjaran mula kowe manuta dina iki Truk. Gong ayo Gong. Sik wetengku lara ya Truk, aduh. Lah piye mau jare kon jawil arep tok sikat. Wetenge lara ya Nyuk. Wah. Iki wetenge iki mules tenan, dijak omong-omongan sik tak nyembuhke wetengku sik Truk. Mangan apa to ya aku iki? Kok mak pendelus lara banget. Ya dimarekke sik, engko nek kira-kira mari sikat ya Gong. Oke, jak omong-omongan sik. Ya. Nuwun sewu, Den. Sampeyan ajeng nyekel kula ming pawadan sampeyan iku diutus dening Ndara Baladewa. Ya. Nuwun sewu. Nek sampeyan iku satriya tenan, kepengin ngadili perkara niki, niku aja ming nampa pelapuraning sepihak. Tegese sampeyan ming nampa pelapuraning Ndara Baladewa. Ning mang takoni Petruk, mengke nek kula wis lapor, Ndara Baladewa wis lapor, sampeyan iso nimbang ala becike. Oh sing bener sing iki, sing salah sing kae, lagi mutuske ngukum karo sing salah. Nek sampeyan ming nampa pelapuraning Sinuwun Mandura, monggo Petruk ora tak takoni. Lah kaya ngono iki ora adil. Wong sing kowe wani karo Siwa Mandura. Aku kula niku wani, ning sing kula waneni niku mboten watake utawi blegere Sinuwun Mandura. Sing kula waneni watake. Lho, perkarane apa? Lah ngoten niku kula tak matur. Nek sampeyan takon perkarane kula tak omong. Ndara Baladewa nderekke Prabu Kresna teng negara Ngamarta. Nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada dienggo tumbal negara Ndarawati. Kula kalih Bagong sowan. Diutus karo bapak. Bapak niku pengen bangun Pura Kencana. Ora kok bangun papan sing magrong-magrong ning bangun uripe para kawula sak negara Ngamarta, embane urip teng Pura Kencana. Kebak katentreman lan kebak kabungan, kebak karukunan. Sarate bapak kepengin dirawuhi Pandhawa 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada. Sinuwun Prabu Puntadewa nalika semanten bingung Petruk merga aku Sinuwun Ndarawati wis rawuh pengen nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada. Lah niki sik luwak niki. Niki omong akeh-akeh. Ngandhake nek Sinuwun Ndarawati nuwun sewu titi sing Wisnu kok negare taman Pegebluk. Terus ngandhake meneh kedung jero iso didajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Niku omongane Bagong. Terus sing tantang-tantangan karo Sinuwun Mandura niku dudu Petruk ning Bagong. Merga bapak diece karo Sinuwun Mandura. Lingece bapakmu piye? Ngeten iki. Petruk kowe bali yo, Bagong kowe bali yo. Omong karo bapakmu.
Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong melarat, bapakmu ki ra duwe, bapakmu ki kere. Kon ngilo karo gitoke. Sira Mandura ngendika kaya ngoten niku. Coba saniki kula tak takon, sampeyan niku anake sapa? Anake Bapa Werkudara. Nek tak unekke Werkudara ki wong dlogak-dlogok. Ora iso ndodok, ora iso lingguh, ora iso basa. Sampeyan nesu mboten? Mesti aku nesu. Padha aku. Aku ya nesu nek bapak kula dunekke kere, bapak dunekke ora duwe. Terus kula nesu wonten niku kula wani karo Prabu Mandura iki ora wani karo Prabu Baladewa, ning wani karo watake. Niki saniki sampeyan iso mikir apa ora? Bener sing endi, sing salah sing sapa? Pun nek pancen kula dianggep salah, kula mang bondo, kula mang leboke pakunjaran, ora apa-apa. Nek tak pikir-pikir bener kowe, Truk. Lah kene ngerti. Kok mesti arep nyekel Petruk lho. Kok mari ya wetengku ya. Mari kok. Heeh. Kanggo ngentut mantut ngono. Ilang lelarane, ilang-ilang ora. Nek ngono iki mau aku dijlomproke karo Siwa Mandura. Kowe dikandhake luput karo negara Ngamarta. Lah, mula sok neni satriya niku kudu metung aja mung waton sendika dawuh. Ning diitung dawuh iki bener apa luput ngoten iku. Bejo sampean dereng iso nyekel kula, nek pun nyekel kula, bejo sampean durung napa-napake kula. Nek kula wis mangjotosi, mangajar nganti kula babak bundas. Sampean ngerti perkarane terus sampean getun. Apa iso lekke lara kula? Nggih ngoten. Ayo omong. Ora mung plendas-plendus. Nom-noman kok ora iso benerke endi sing bener ngluputke endi sing ngluput. Truk Nun. Aku njaluk ngapura ya. Mboten napa-napa. Bagong Nun, njaluk ngapura. Mboten napa-napa. Ning kowe urung slamet. Lho kok urung slamet? Nek aku iso tak jak omong-omongan. Ning iku sing teko Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Kuwi angel tok jak omong-omongan, angel tok jak rembugan. Waduh. Iya, Gong. Sik aku kok migren ya. Kok rumah saku anggere ono bahaya kok migren. Ndi sing wetenge lara, matane bijil, matamu kuwi. Ana dunane matane bijil ora migren tenan, Truk. Iki sing teko arep Ndara Garukaca iki rasa lara, diadepi wong loro. Dugang raimu. Ya ora nesu. Ngono kok njuk marah-marah ora. Ndara Garukaca. Oh. Ndara Garukaca tekan mriki tak jaluk kaya jawani karo Ndara Ndaramu Garukaca, Kakang Garukaca. Lah nek kula diajar ora usah wedi. Nek kula lara tak tambani. Nek kula mati tak uripke. Kanggo napa? Ya aku duwe banyu sungut nang kene iki. Kene tak peres metu banyune. Iso nambani wong loro, nguripke wong mati. Ora usah kuwatir kowe tak tambani ning kowe aku pesen karo kowe pisan-pisan aja nganti wani karo Kakang Garukaca. Luwe-luwe kowe wani males nek dijotos aku wegah nambani kowe. Oh nggih. Wis ngono wae ya, Truk. Nggih. Gawe acara supaya Kakang Garukaca wedi karo kowe, gila karo kowe ning aja wani. Oh nggih. Piye, Gong? Wah, cilaka kowe. Piye carane, Truk? Ambo. Upama arep Ndara Garukaca senengane model sirah. Upama arep model sirah ben model sirahmu ya, Gong, sing wis ra kanggo. Kowe iki iso nggo medeni cah cilik. Ora kanggo dengkulmu mlocot kuwi ora. Wis ngono wae. Nggih, lah sampean teng pundi? Aku tak ambles bumi. Kok sik. Sampeyan ngewangi war jlomprongke. Lah kula ora iso ambles bumi nyeluk sampean pripun? Bagong kon ngejluk lemah ping 3, mengko aku jedul. Oh nggih. Tenan niku, tenan. Ngono wae ya, Truk. Nggih, wis aku tak ambles bumi. Ngopo, Gong? Ming jajal kok. Oh, jan. Aku nek di ngonoke ora metu ya, Truk. Ah iya. Diwas le ngono mempeng ora metu. Ha iya. Le bayar. Ha iya. Ngrekoso mengko. Heeh. Ben tekan kene, Gong. Heeh. Pokoke engko tak gawene cara supaya Garukaca gila karo aku. Wis ki teknikmu lho. Ya ora usah kuwatir.
Katotan Gatotkaca tinon mapak Karkasuta teka pira Kresna Parta manehar Parta manehar sakti nira ing ujaran wang-wang semunggar cita Gong Ndara Garkaca Gong lho kok madhep rono iki ngopo ndeloke sindane ngulet-ulet sega e kaya enuk kae rasane kono iso nyambi akene lambene nggo omong terus e kowe rasa kepengin to nyambut gawe iki sing profesional aku profesor ayo profesional kok profesor ora bekti kula Den yo Petruk tak tompo pangestuku Tampanana nggih kula pundi kok ketingalipun pasuryanipun radi kados mboten sekeca Petruk nun tak takoni kowe jujur nggih kowe wani karo Siwa Mandura iya oh nggih Petruk nun cetha yen to kowe wis ngaku mula wektu dina iki Gatotkaca tekan papan kene kuwi gati mung bakal nyekel karo kowe wis mirang-mirangke karo Pandhawa mirang-mirangke karo putra Pandhawa ing atase kowe dadi putraku dadi anake Semar dadi abdining Pandhawa tumindakmu wani karo Siwa Mandura wis ora ana pangapura kanggo kowe kowe mapano tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu ya ndene kowe bangga kowe ora manut aja kelakon dosa tak pancat pundakmu tak gimbol ndasmu Petruk kagatri sang kapirang urinangku kinembet kembet dosang reknaning bawana matur nuwun Den matur nuwun sampean wis kersa ngendika kaya ngoten niku Petruk wis marem Petruk marem krungu tembunge Ndara Garkaca Petruk nek kowe ora manut tak pancat pundakmu tak gembol ndasmu nun sewu Den niki wong tuwa lho Den niki niku disungkemi anak bojo pendak Idul Fitri disungkemi dijaluki berkah dijaluki barokah tur umur kula niku mboten ming nuwun sewu kacek karo sampean niku ora ming setahun 2 tahun ning mengabad-abad kula karo mbah sampean wis momong karo mbah buyut sampean kula ya momong tekan sakniki kula momong sampean mbah-mbah sampean niku durung tau nek Petruk ndasmu durung tau lagi niki sampean nek kula ya ati kula lara Den kula niku wis dadi abdi sampean sikil tanggo sirah tanggo sikil pamrih kula sampean niku dadi satriya sing ngerti karo unggah-ungguh ngerti karo tata krama ning nyatane kabeh wau tutur ketawur mboten wonten gunanipun Petruk tekan iki mangko nek kajeng Mang Potol sirahe nggo Mang Potol nggo pun Mang Potol kula ikhlas nek patine Petruk saka Ndara Gatotkaca sing kula tresnani raos kula lara Den selagine mbahmu Prabu Pandhu Dewayana niku dereng tau ngunekke Petruk elek bapakmu niku sing satriya kaya ngoten niku urung tau ngunekke Petruk elek lha kok saniki sampeyan ngunekke Petruk kaya ngoten niku ati kula kaya ora duwe rasa napa-napa kaya ora duwe rasa diajeni babar blas nek sampeyan ajeng mateni Petruk monggo mang pateni ora apa-apa timun mungsuh duren kula timune sampeyan durene tangan lamun timun iso menang karo duren mesti modar pun kula mang pateni mboten apa-apa nek sampeyan tegel ning mati kula tekan swarga dipethuki karo simbah sampeyan Prabu Pandhu mesti ditakoni Petruk kok wis mati nggih baterene pun entek sing mateni sapa terus sing mateni putu sampeyan jenenge sapa Raden Gatotkaca anake sapa anake Ndara Werkudara kok wani mateni karo kowe pancen wonge kaya ngoten niku ming gugu omongane padene Mandura
ora metung bener karo lupute. Kaya ngapa aku tak ketemu karo Gatotkaca. Sampeyan mesti digoleki Simbah sampeyan mesti. Iya. So. Gleleng to, Gong. Aku lagi mikir. Aku ki lagi gagas Petro kok nangis lho. Kan ra ana rumuse Petro kok nangis. Wong anakmu mati nanggap dangdut kok. Dengkulmu mlocot ora. Petro kok sedih. Kok iso nangis ya, Tru? Sangu Brambang tak remet nang tangan leletke mata. Luwe ndrojos terus karo mewek-mewek. Asem iki. Ndara Gatotkaca langsung gila raine saya pucet. Ngambah Dirgantara mabur. Heeh. Ning isih siji kok. Hah? Isih siji. Sapa? Ndara Antarja. Sing barep ki mau sing maju nomor 1 Ragil tengah terus engko sing maju barep. Terus aku wis ngalahke satriya loro, Antasena, Gatotkaca. Ha saya aku tak takon karo kowe nyambut gawe apa? Aku engko sing giling wae, giling-giling dengkulmu ngono. Kowe nyambut gawe apa? Kowe padha-padha anak Semar. Nek nganti ora wani metuke Ndara Antarja, tak kandhake Bapak Bagong ora nyambut gawe, Pak. Wah, dunak-unake bapak kowe. Terus aku kon mungsuh Antarja. Ha kowe, aku tak ngaso. Aku wis ngalahke loro, kowe minta bagi siji lho. Ra yo adil to. Aku sing tuwa loro, kowe sing enom siji. Wis tandangi. Wis kana. Aku tak golek es teh kok. Ngelak banget rasane. Truk. Rene sira. Ngopo e? Wedi aku. Ndara Antarja iki ampuh. Ampuh. Ndara Antarja ki mbahne rajane Ngula sak donya. Ho. Nek nganti Ndara Antarja kalah karo kowe, Ndara Antarja ngandhake mbahne dawuh ula sak donya goleki kowe kabeh. Kowe turu susul ula. Kowe tenguk-tenguk parani ula. Kowe adus parani ula. Kowe aku ya nggawa ulae. Nek ra mung cendhek, nek ra berbisa. Berbisa apa? Wis buktine wis pirang-pirang lho, Tru. Rasa among sing werna-werna to, Kok. Ayo wedi ora kowe. Mongko ulane werna-werna. Ula sawa, ula demung macan, lare angon. Sing bahaya dhewe ula sendok. Heeh, kuwi kae bakmi ya entek. Kae sego ya entek ula sendok saya sak poroke. Wah, gelis, Tru. Dengkulmu ora. Wis ngono wae ya, Kok. Nggih. Nek Ndara Antarja takon kowe, omong nek ora ana. Aku tak ndelik. Oh iya. Mun nek goleki dicegati, nek perlu ditantang jak gelut. Oh ngono. Kowe mau ora gelut tok. Nek ra wani, wis piye caramu supaya ngalahke sakarmu gawe cara piye? Uteke dienggo. Ya. Oke, ora masalah. Antarja rene takoni arep ngopo kowe Antarja? Goleki Petro ora ana. Kowe ndelikke dengkulmu kowe mati tenan aku. Ah, mamah kowe ora ana. Ben lembut ora luweh perkara mamah pokoke. Kudu tata-tata nek ora ngati-ati cilaka aku. Sing sayo sing Kudus. Kepapak keperanggul mungkin ngayuda kepapak bawatnya bentar kepapaknya mungkin ngalogo ora pangling iki Bagong nggih Ndara Antarja? Iya. Kok pasuryane abrit? Nesu napa? Iya. Nesu karo sapa? Karo Petruk. Terus aku goleki Petruk. Madosi Petruk? Iya. Sik, mang teng mriki sik. Truk, sing goleki kowe. Wah, Jan. Sing goleki ket mau aku, ning kowe aja ndudohi aku. Merono.
Engko ngonang-ngonangi. Oh iya. Aku muni piye? Petruk ora ono. Oh iya. Harum Kangsen kok ya. Petruk ora ana. Kowe mbudheke aku. Kowe guneman ning kono karo Petruk, aku krungu saka kene. Wah, Truk. Krungu Lak pacul sirahmu modar ora. Omong nek radio. Oh iya. Petruk ora ana. Kula teng mriko nyetel radio. Radio. Petruk ora ana. Sebab apa goleki Petruk? Petruk arep tak bondo. Lho, Petruk nyopet no? Ora. Petruk wani karo Siwa Mandura. Petruk wani karo Siwa Baladewa. Petruk kudu cemplungke pakunjaran. Nek Petruk ora gelem tak cemplungke pakunjaran, Petruk mesti tak pateni. Omong apa kowe? Hah? Bicara macam apa kamu? Ngomong apa kowe? Balenono. Petruk tak pateni. Kuwi kata-katamu sing aku ora seneng. Hah? Petruk ki menungso eja. Lho. Jo piye? Jenengmu sapa? Antarja. Tundang Jo kok ora gelem. Kon ngundang ontor ngono, heeh. Rodo papat rodo loro. Jengkulmu mlocot. Mulane pasrah wae tak undang Jo aja nesu. Kowe ngarep mbelani Petruk. Mestine Petruk iki kakangku kowe. Petruk lara wae tak tilaki tak blonyo minyak kayu putih. Tak keroki gegere. Tak tetesi mripate. Men mari pati diame-ame. Hah? Kena kowe ketemu karo Petruk. Ning kudu iso nglangkahi batange Bagong. Lho, yen ngono kowe wani karo Antarja. Sing tak wedeni apamu, Jo? Kowe mung bayi, kowe mung sak uyuhku. Arep gleleng karo Bagong. Bagong iki umure wis mangabat-abat kok wedi karo kowe. Ora minggat tak sembur mlonyo kowe. Piye? Sembur mlonyo. Kowe lah ngetokke daya kekuatan, kowe ngetokke aji-aji kowe. Kowe ngerti Bagong iki sapa? Bagong iki anake Semar. Semar ki sapa? Sang Hyang Bathara Ismanta. Ayo. Ngapa itu? Kleru. Hah? Kleru. Kleru nggon apa? Kowe mau muni piye, Bapak? Bathara sapa? Bathara Ismanta. Ismanta itu tukang cukur. Sing bener iki Bathara Ismaya. Oh ganti to? Ora ganti. Jan kuwi. Oh, goblok ora. Sorry, ralat. Aku mau muni Bathara Ismanta ternyata keliru. Saiki wis ganti. Menurut KTP Ismaya. Aku anake Bathara Ismaya. Aku ki ya dewa aja, dadi kowe aja gleleng nek mungsuh karo Bagong. Kowe iso nyembur. Ning aku ya dinehi kekuatan karo Bapak Semar. Ming Bapak Semar ki wanti-wanti karo anake. Nek wis duwe kekuatan aja dienggo suwiyah-wiyah, aja dienggo sak nggon-nggon. Ning nek wis kepepet agemen kekuatanku. Bapak Semar tau cerita kaya ngono. Kowe duwe kekuatan apa? Ayo, tibakno ning Antarja. Aku ora wedi karo kowe. Sawangan telapakanku iki. Hah? Sawangan Antarja. Iki aji jenenge Aji Guntur Geni Guntur cuci motor. Iki nek tak watek telapak aku abang iki tak nggo ndemek diadamu ora jemblong tekan geger aja tundang Bagong. Ya ya tibakno ora wedi aku. Lho. Ora wedi kowe? Ora. Waduh cilaka iki. Sawangan sing kedua. Nek tanganku iki kuning tak tamake dadamu jemblong mati dereng aku. Ora wedi tibakno. Wah cilaka iki. Sing terakhir iki. Nek tanganku iki ijo berarti abang kuning ijo kuwi setopan perapatan. Lah tamake nang kowe ora kelakon mati aja dundang Bagong. Aku ora wedi. Sik enteni. Truk, angel ya, Truk. Oh iku kudu nganggo cara piye carane ngono lho. Kaya aku mau nangis ya ora apa-apa. Kowe arep mateni piye, Truk? Iya. Kebangetan kowe. Kebangetan kowe, Jo. Kowe ngerti? Aku sikil tanggo sirah tanggo sikil. Niatku wis kepengin supaya kowe iki eling.
iki dadi satriya sing Camcawa. Nang iso aku ora bakal mundur. Ya wis. Dra, angel tenan, Dra. Angel dikalake tenan. Aku pasrah, Dra. Ngene tak andani. Kowe pasrah pati urip bae. Nggawa pusaka, nggawa apa sing tok duweni, bendho apa-apa, to weneke Ndaratarja kon mateni. Ana. Ngono patani tenan. Ngono pres ngono modar tenan aku. Ora apa-apa kudu wani mati. Wah, kowe iki. Kowe arep mbribik bojoku ta kowe. Ora ya, Ora apa. Ngerti wae aku. Wah sing ngelen. Nek sampean pancen ora gelem mundur, ora masalah. Ning kula ya nglabuhi karo Petruk. Lelakon iki mboten ajeng kula tekake ming sementen. Nek sampean wani mateni kula wani mateni Petruk. Nek nganti Bapak Semar nesu, ora nesu karo sampean tok. Ning nesu karo Pandhawa, sampean kudu tanggung jawab bab nesune Semar Batranaya. Piye, Gong? Mundur pisan. Mergane Tak wedeni nek Semar nesu. ayo ngono kuwi carane ora usah perlu dadak kanggo bingung-bingung. Kuwi mau dadak ngopo megarke epek-epek muni abang kuning ijo. Rek ae medeni ning kono ora wedi asem. Iki nek nganti wernane abang, kuning, ijo, aku wis telung werna kok ora mundur. Ha iya. Mun tak tambahi putih, Ayo. do bingung sing numpak kendaraan. Pandaran dengkulmu melocot kowe ora. Sapa kae Gong joget-joget endi? Kae apa? Lho, pentas seni ngono udu. Kudu kae sing joget-joget tekan kene kae lho Gong. Wah, Pragota kae, nek kira-kira tekan kene dipolo wong loro to. ya. Semangga hanggro sesumbar lindu bumi kuncing kumalu dukundur ketuk lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara Petruk wong edan Petruk wong kentir Petruk wong kucluk lah cara wani karo Sinun Prabu Mandura wis leh nyawang gelaring jagat eseming rembulan wae Ndara Pragutaya tindak mriki nyekel kowe nek kula mboten purun lak ruda paripeksa imbane cacing kepidak menungso ngolet butuh males. Petruk menungso kedurungan rasa. Nek sampeyan ajeng nantang karo Petruk ayo tak ladeni siap Gong. Oke. Kowe maju aku kiper terus. Ya. Rasa kuwatir polo wong loro. Wah, lakon cencang jenggot kroncal-kroncal mang mriki Ndara Pragota.
Terus terus. Aduh, hati aku. Aduh. Mutar aku tuh. Sambat. Iya. Biar gue. Mati we, mboten iso mati. Iya. Oke. Motor. Tangane cupet to lah. Mutare. Mboten napa-napa. Mutare. Aduh, hati aku. Mundur. Bolo Dewa Narpati Dwinares Wara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon tresnanira marang Dyabanon Cinawi wah panusmaning jajalan sukertaning para iblis lan ate Petruk ngosasik barisaning saka negara Mandura ngundurke marang putra-putra Pandhawa Petruk kantong bela ora kena dikandhani kanthi becik Petruk Bagong ora bali marang karangan dempul wae grete nenggala mbok timbang bapake Malik ngopo?
Kowe aleman wis tuwa barang rambutnya dipang. Pang dengkulmu mlojot ora. Karang sing mau ki ucul tudinge kok ya. Ucul lho? Heeh. Kok mlayu apa ya? Ndara Baladewa ngamuk kok. Ngamuk piye? Petro kan rombolo ora minggat sing ngarepaning nata Mandura Prabu Baladewa karo Bagong Gretel Nenggala jeblok ketemu muni ngono. Terus nggawa Nenggala mak slonong. Wah, murup saobor. Monggo pusaka kae tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Nemeng Petruk mesti mudhar. Mati kok. Terus kowe percaya matimu saka Nenggala? Ah percaya mestine to. Berarti kowe luwih nganggep ampuh Nenggala mbangane sing gawe urip. Sik to. Omonganmu kok medeni to? Ora medeni. Kowe tak takoni wangsulan. Kowe nganggep ampuh Nenggala, kowe wedi nek Nenggala tumama ning awakmu kowe mati. Heeh. Berarti kowe ampuhe Nenggala iki ngungkuli karo ampuhe sing gawe urip. Uripmu saka Nenggala, ngono apa piye? Ya ora. Uripku saka sing paring Gusti sing karya jagat. Nah, nek kowe iso wangsulan ngono iku kudune kowe iso mikir, pati uripe manungsa ora gumantung saka pusaka. Ning pati uripe manungsa gumantung saka sing gawe urip. Ngono. Nek dipesthekke kowe mati merga Nenggala, ya wis ora masalah. Berarti lelakone uripmu wis mung tekan bengi iki kowe mati saka Nenggala. Diikhlaske. Wong urip ki dagang tuna andum bathi, Truk. Nek bathi-bathine sapa sing didum, nek tuna sing dibakul apa? Wong urip tanpa pawitan, kok to? Kowe urip ora njaluk, ora utang, ora ngemis. Ming sak derma urip paringane sing gawe urip. Mula nek mangsa kala disuwun dijaluk ya ora usah wedi. Ngono. Dume ana corona terus ndase dileboni tas kresek. Wedi ngapa? Hah? Sing jeneng pesthi ora iso dijoli, ora iso diutang, ora iso digentekke. Pesthi iki wis dadi kersane sing gawe urip. Ngono. Iso lho kowe iso menang karo senjata Nenggala. Iso kowe menang karo senjata Nenggala. Nek Nenggala iki ampuh, ampuhe pusaka iki saka sing gawe urip. Nek Gusti ora ngeparengake ampuh, Nenggala kaya ming wersi lumrah ngono wae. Oh iya. Ah, kowe kalingan ora critane Nabi Musa. Lho, kok tekan kono barang. Lho, iki nggo nuntun karo wong sing do keweden-keweden ngono kuwi. Critane piye? Kowe ngerti to tongkate kae. Kae nek ora diparingi firman karo Gusti Musa, tongkat kuwi tutukno Laut Merah. Kae tongkat kae ya ming kayu ngono wae, ora ana kekuatane apa-apa. Ning merga diparingi firman karo sing gawe urip, diparingi kuwasa kekuatan karo sing gawe urip, iso mbelah laut. Nek bar nggo mbelah laut ki ya kae tongkat lumrah ngono wae. Iso bengi iki Gusti ora ngijabahi ampuhe Kyai Nenggala. Nenggala ora ampuh temama ning awake Petruk. Lho, sapa ora gleleng kowe? Kena Nenggala ora apa-apa. Wah, kondiang mlebu koran tutupi ireng-ireng matane. Padake penjahat gong ora. Lho kuwi tenan ngono kuwi kok. Guys kene. Tak tandangane ben ora apa-apa mati mbok ben. Nyo. Titip kok. Apa? Dompet. Dompet kuwi kekno bojoku. Heeh. Kok nek aku ora mulih 3 dina, kon nylameti 3 dina tekane 1000. Oh iya. Dong to kowe paham. Terus anakku sing mbarep kae arep mlebu perguruan tinggi. Tulung ya go ngopenono nek ora ana ragat dolno Tegal ngarep omah kae. Iya. Ben anakku sekolah sing pinter. Heeh. Terus sing nomor 2 iki arep mlebu ning SMP. Kuwi sesuk dolno Pekarangan wetan omah kae. Oh iya. Sing nomor 3 ki arep mlebu TK. Heeh. Kuwi dolno sawah nggonmu. Lho. Kok nggonku? Aku iki like arep ngopo nek ora ngragati karo ponakane. Oh iya. Ya wis tak dolke sithik wae wong ragate kaki sethithik. Iya. Sing baku ngragati. Heeh. Goleke pusaka, Gong. Hah? Goleke pusaka. Apa? Sak-sake. Nyo. Ngapae? Padake es krim lho, Truk.
Aku kaya es krim ora. Tandangan isun Mandura ayo. Ampun selamat datang bocah-bocah akan mati pegantong bolongan. Panuswaning jajaran sekretaning Bawana Iblis Larati Petro. Kowe ngembari marang panguwasane Rata Mandura ora Baladewa. Iki Kyai Nenggala pamunahing Satru Sekti. Iki Kyai Ndlunting Kesuma. Wah, dalah. Yen ngono kowe wani karo Baladewa sing tak wedeni apa? Lakon ticungake nyawamu kowe. Bala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring sata Kurawa kambah ngge Surakatite Merut layut sagung Praratu Sang Swatama Yayi sewu-sewu kalapatanipun ingkang raka tadah wadana ngantos kula mboten saged angendhakaken kamurkanipun Koko Prabu Mandura satemah Koko Prabu Mandura ngliga Kyai Nenggala Petruk kenging pusaka kendhang kapracondhang kontal kaprapal Koko Prabu estunipun sanget angeman jernyatanipun Petruk menika Panakawaning Amarta ugi Panakawaning Ndarawati menapa dene Mandura. Nanging kenging menapa teka paduka Kanjeng Koko Prabu Mentala dhateng Petruk kanthong bala sewu-sewu kalapatanipun ngrawuh tadhawadana Yai. Awit Petruk sajaipun ngiwi-iwi dhateng kamurkanipun ngraka ing Mandura.
Wekasan kula mboten saged angampah kamurkan Petruk kenging Kyai Nenggala kindang kapracundang kuntal kaprapal. Menawi ngantos kadenangan dening Kakang Semar tan murung mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Mlengking saking menika Koko Prabu kula suwun kanthi sanget kersa paduka Kanjeng Koko Prabu angulari wonten pundi dunungipun Petruk kantong bolong. Samenika ngaten kemawon. Menawi Yai Prabu kepareng maringaken pustaka Jamus Lima Sada dhateng Raka ing Ndrawati, tumunten mangke menawi negari Ndrawati sampun ketingal padhang, kula ingkang sagah ambudi sarana angulari wonten pundi dunungipun Petruk kantong bolong. Koko Prabu menapa menika saestu Yayi, menapa kula nate dura kaliyan Yai Prabu Ngamarta. Menawi kula mekaten Koko Prabu, pusaka kula aturi nampi nanging menawi nampi negari Ndrawati sampun ketingal padhang, kula suwun ngunduraken pusaka sinambi angur kaya wonten pundi dunungipun Petruk kantong bolong ngestaken dawuh. Nek kula mekaten tumunten kaparingna daya-daya kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ndrawati. Bosik. Lah kok dadi pun Kakang tok tinggal iki piye? Monggo ingkang sekawit budhaling Ayu Kresna tindake tak dherekake. Bareng saiki wis entuk gawe kok malah ninggal pun Kakang. Koko Prabu. Nggih. Mboten ateges kula menika nilar namung kedahipun Ndrawati padhang rumiyin Koko Prabu sawetawis lenggah wonten negari Ngamarta. Kinarya tanggelan anggit kula sampun janji ngupaya dhateng Petruk. Oh ngono. Inggih. Ya, yen pancen kaya mengkono pun Kakang manut. Mangke menawi kula sampun munduraken pusaka daya-daya Koko Prabu kula pethuk kondur wonten negari Mandura. Ya, wis aku manut Kresna. Yayi. Monggo kula aturi maringaken daya-daya kula nyuwun pamit. Monggo Koko Prabu kula aturi nampi pustaka Jamus Miyang Jimat Kelima Sada. Sinayeng mangdulung mintonaken diri kramanira kang kumitraning asta gembrang-gembrang yen ngandika Koko Prabu teka paduka rawuh malih wonten negari Ngamarta. Wah, Kresna kakangku aja beda. Koko Prabu kados pundi lalampanipun teka paduka rawuh malih wonten negari Ngamarta. Kusik Kresna. Kresna, wonten dawuh. Lah kok dadi urung nganti gantaran wektu. Paribasane nembe telung kedheping paningal. Kok siadi sowan maneh ana ing negara Ngamarta iki piye? Monggo nyatane kowe mau ora kepengin mundi pustaka Jamus Lima Sada. Lah kok dadi bareng lagi wae mungkur kok sowan meneh iki apa ana sing keri? Koko Prabu. Nggih. Kula nembe kemawon sowan wonten negari Ngamarta dinten menika. Kosek, kowe aja beda karo pun Kakang. Kowe aja beda karo pun Kakang. Nalika semono si Adi rawuh ana negara Ndrawati utawa negara Mandura.
Jaluk lan pun Kakang minangka dadi saksi tama atur ing Siadi ing Kunjuk Yai Prabu Darmakusuma. Bareng tekan kene Siadi nyuwun ngambil pustaka Jawa Sriwasada. Nganti aku gegeran karo Petruk uga kepengin ngayonake pustaka Jawa Sriwasada. Petruk kenging Kyai Nenggala kendang apracondang terus sira Yayi nggawa pusaka kondur Mananegara Indrawati iki kok rawuh meneh piye? Ih, mangke gampil. Setyaki wonten dawuh. Ora nyono jebul suwaning pun Kakang ning praja Ngamarta iki ngibarate kaya dene ana srengenge kembar. Paripun paduka Kanjeng Prabu. Siadi durung dungkap. Nggih, dereng mangertos. Ya wis. Siadi kepenakno nggonmu lenggah. Aku tak miji lawan kadangku Yai Arjuna. Bareng paduka kados pundi kok Prabu Janaka wonten dawuh. Yen liyane Siadi pun Kakang ora percaya, nanging yen Siadi pun Kakang percaya lan kumandel. Tegesipun kados pundi? Marata sawangen pun Kakang. Janaka karo Kresna kuwi mbane kaya dene geni lawan urupe, kaya dene kembang lan sarine. Kaya dene godhong suruh lumah lan kurepe yen diluluse jero panen geni-geni tunggal rasane. Arjuna wonten paring adhawu. Mara sawangen pun Kakang. Kanthi permana jati netra batin aja neta lair. Sing nggawa pustaka Jawa Sriwasada kuwi pun Kakang apa dudu Janaka? Pun Kakang percaya karo Siadi? Koko Prabu, ketiwasan Koko Prabu. Koko Prabu, boten nyono babar pisan bilih negari Ngamarta kedatengan telik Mangindrajala. Durat moko ingkang sampun beto pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada Koko Prabu. Yayi, wonten dawuh. Sanes aturipun ingkang Raka Indrawati nanging aturipun rayi paduka panengah. Werkudara krungu to? Dudu caping pun Kakang nanging aturing adimu Permadi ya Janaka ing ngandhakake sing nggawa pustaka Jamus Klimasada kuwi dudu pun Kakang. Kok Prabu Pandura mireng. Oh, ayo krunguning kok sik. Krunguning kok iso dadi kaya ngono iki. Monggo blegere cetha Yai Kresna. Wujude ya Yai Prabu Ndrawati. Lah kok Janaka iso kandha kaya mengkono? Arjuna mboten nate goroh. Nyatanipun piyambakipun tumuli ambruk wonten pepangkonipun ingkang Raka Indrawati utawi ingkang rayi. Lho lah sing gawa sapa? Kula piyambak mboten ngertos. Werkudara, aku dhewe ya ora ngerti lho Yayi, lunganing pustaka Jamus Klimasada digawa Kresna nanging dudu pun Kakang. Perkara kudu kowe sing nggawa ora apa-apa. Ning Werkudara kuwi nggone wong apa anane? Apa sing tak weruhi kuwi kudu kasunyatan. Blegere sing nggawa Kresna kakangku bali ya saka kowe, ora bali aku ora sudi ngaku kadangku ora kowe. Semono aku. Werkudara kae nggone wong apa anane? Werkudara nek omong mesti tak anggap bener. Mula Werkudara ngandhakake sing nggawa pustaka Jamus Klimasada kuwi wujude Kresna. Gandeng kowe selak, kowe kumbi, aku mbuh ora weruh perkarane. Wose kowe iso mbalekke pusaka, tak anggap adhiku. Ora iso mbalekke pusaka aku ora sudi ngaku adhi karo kowe. Arjuna wonten paring adhawu. Ora ngerti dodok seleng perkara, lah kok dadi kaya ngene lakon ing ndak sandhang. Koko Prabu, kula nyuwun pangapunten. Ora apa-apa Yayi, ora apa-apa. Pancen iki dadi lelakoning Nata Ndrawati. Lan kowe tak kandhani ya sesuk meneh sing ati-ati. Tegesipun kados pundi?
Aja nganggep Kakang Semar kuwi wong walaka. Aja nganggep Kakang Semar kuwi wong lumrah. Nanging Kakang Semar kae nganti disebut pusaka bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap tegese Kakang Semar kae wong waskita, Kakang Semar kae wong pinter. Inggih. Sejatine Kakang Semar kuwi ngerti yen to ngamarta ana menungsa ingkang bakal nyuwun ngampil pustaka Jamus Lima Sada ingkang memba pun Kakang. Tumuli utusan Petruk karo Bagong supaya aja nganti pusaka kuwi tiba ning menungsa ingkang kurang tanggung jawab ingkang memba pun Kakang. Nanging Pandhawa kurang tanggap. Wekasan malah ngluputake lawan Petruk kantong bolong nganti Koko Prabu Mandura ngendhange Petruk parempat duka Kanjeng Koko Prabu ayo melu pun Kakang wonten pundi? Sowan Kakang Semar Badranaya. Lalakon iki dipasrahke marang Kakang Nayantaka. Monggo Koko Prabu kula dherekaken Setyaki wonten timbalan. Kowe tak tinggal ning Amarta nggih ngestaken dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu.